Dewi Nawang Ayu tak manjingi sakniki dados kula narek yoga kula ingkang dados asma Dewi Nawang Sari bakal tak lebokne raga ne menungso sing duwe sifat becik lan apik. Aku iso mantekne lek pancen bener-bener iki anakku, asli titisanku, asli teko sejati ning putriku. Sawise Dewi Nawang Ayu tak tawa mancingi ing raga sakniki Dewi Nawang Sari ingkang kula padosaken raga. Aku ora bakal manjingi menungso sing duduk titisanku, sing duduk asli putriku. Aku iso buktekke anakku iso marekke lara lan patining umating Gusti. Aku gak njaluk sifat angkara murka. Ojo duwe sifat adikong lan adikang adiguna. Kenalaken sedaya mawon. Niki asli putriku, asli titisanku. Kula mboten manjingi menungso sing akon-akon dados kula. Aku ora bakal malang mentoleh. Bakal tak jogo anakku. Yo iki kratonku. Matur suwun awakmu sing dadi biyong lan bapa lan rama ingkang kula pilih menantos dikon ngomong anak kula. Jogono dumateng anakku. Ojo tau aku nglarani atine. Iki kratonku. Yo iki omahku. Yo nang kene aku singgah lan aku. Ojo akon-akon tandang. Awakmu iso ngomong putriku. Awakmu oleh cipratan banyu koroku. Aku gak nuruti menungso sing njaluke Allah. Aku nuruti menungso sing njalukane becik lan apik nuruting Gusti. Ojo njaluk aku lan ojo njaluk nang kawula-kawulaku. Njaluka ning Gustimu. Ilinga nang sepadak ibu bapamu lan biyungmu. Ilinga nang sepadak dulurmu. Omahku lan kratonku iki ora kena dienggo dolanan